Kowe nek gak kene di starter rek. Tak kau nyurung kewalahan ngono ya. Sakarepmu rek timbane kere-keran. Tak angkat ya. Mari diangkat diintepno kok. Awan-awan tuku bakwan wetang kopi akeh gulane. Sik perawan ojo seneng pacaran burung dirabi ngamuk tanggane. Ngono-ngono iku salahe sapa wak cipta. Rujak jambu dicampur janganan guyang-guyu kaya wong edan buntutan. Tenang. Surabaya dolor pancen kutha pahlawan pambangunane jak sampe gati gedang sekolahan lan jembatan penyeberangan toko-toko lan pelebaran jalan ayo iya. Tenang. Iya. Aku ketemu karo bakal bojoku areke ayu pancen pilihane ibu. Saben tak jak omong mesti mesem guyu bakal bojoku dadakno arek bisu. Lambi biru kain batik pekalongan lengene dawa digawe pancen pantesan. Duwe mantu dadak kok ketepaan para tuwa lah kok dijak jumpritan. Aku tau ngejak pacarku tak jak andok nyang depot sing gedhe dhewe apik bayar buka dompet kari selawe wedi kisinan arloji tak lorot kanggo bayare. Cakap semanten sairan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Nek wis gak kuat ngendang wis ngomong. Mosok jula-juli sak emprit wis dendekno. Wong sing ngendang ya akeh lho. Amin iso ngendang. Entek kendang 8 isan amin iki. Engko tak tingkatno lagu-lagu kuala ndolek drum bareng. Lho tapi rek, awake kudu ngedu nasib. Ono nasib, Pak. Nasib gak ono nasib. Maksudku nih rek, belajar menyanyi. Nah, iya dah. Sing enak lagu apa kira-kira? Ya? Lu ngomong rek. Semanggi. Ya. Ya? Ayo gak semanggi ayo. Ya. Ayo bungkusno.
pacare wingi bengi nok pasar sore apa sih markaton yo jenenge andek lemu cah potongane melakune kaya PTKT cetat cedut duadak pedot bung sandale suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene padha wae diwayu bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jae yo ngecap dhewe pengen ngendok dhewe pusing atine pikir kono kene kok padha wae diwayuh bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jayo ngecap dhewe pengen endok cak tuku ya nek babon rek ngedok dhewe wong kene menungso rek manusia biasa rek bukan burung piaraan ya lah rek ya rek tak rewangi sampai menyanyi ini karepku rubah nasib rek bek men-mene dadi penyanyi bek tahun 99 penyanyi ngetop ya sing tungken aku rek bisa rek gak perlu ngomong ijenan tabrak becak kok loh cak sidik oh jenenge sapa cak sidik tadi kowe urung weroro urung cak sidik oh biah masane ra weruh to tak delok kaya Pak Ardi Pono iku sapa Pak Ardi pono awur ae. Ha iku lho, kancane dhewe kok adane. Pono kaya metuk kanca cok lungset ae ngono, Pak. Aku ndeleki kucing kok. Hah? Ndeleki kucing. Kucing. Iya, anakku digondol kucing rene. Sing nomor pira? Nomor terakhir. Apa ya ngono? Warek kecemplung sop gak didusi ngono. Lho, kok kecemplung sop ya Dik? Lah anak penuh saya digondol kucing lha apa? Lah apa anakku? Anakku iki mangan. Mangan nang ngene jaba. Iya ya. Terus iwake digondol kucing ngono. Sing digondol iku iwake. Duduk anak peno. Lah apa anakku digondol kucing? Kok iki kucing iki digondol anakku ngono lho, Dik. Arek iki kok kok gundeli ta ono ngomong. Ngomong ya. Aku nek mari ngomong peno ngene mulai ya. Tukaran barek bojoku aku. Lah apa tukaran? Ya bingung mulen aku ya. Asal bingung iki kon. Wis menawa lak ngomong dhisik sih ya. Dik, anakku digondol kucing lain ya. Lah lha bos kok boleh daginge sing digondol kucing. Ya lah anakku mangan ngono lho. Mangan nang ngene ngarepe lawang, terus ana kucing liwat. Lah terus greget ndelok iwak iku, terus anakku digondol kucing. Mak, mangan. Mak.
Ngene lho tak kandhani. Iki gak iso ngomong genah-genah aja kesusu, ya ta? Ngene lho, Dik. Dik, anakku mangan. Iwak entek. Terus anakku digondol kucing. Kok iku bener tambah keliru. Oh, anakku juga. Ngene. Anakku mangan, kucingnya digondol piring. Aduh, piringku digondol kucing. Hah, dagingnya anakku digondol kucing. Kok dagingnya empal aja daging empal. Wis empal. Marahi bungkus akan daging anakku. Iya. Anakku mangan empal, terus empalnya dipangan kucing. Iya, bener. Ya bener. Mulane ya anak pun gak sehat blas ngono. Anak pun gak sehat blas. Anakku kok rebutan ya. Mbok nyambut. Ya anak pun iki. Piye rebutan? Waduh, gak ono balunge, Pak. Kok gak ada balunge? Peneku ngomong tak step peneku. Gak ngono aku sampe gak ono balunge cek menit kon iki. Lho marine rebut tangi bek klempar-klemper ngene. Kon niku gak ro istilah wong ngomong rebut tangi iku ya. Aku iki ndolek kaya. Nang gone omah iku lho rame ajang ngono lho. Oh ya iku apa? Salah. Kok salah? Anak piro sih? Anak piro sih? Anak 5. 5? Iya. Wong anak 5 ya ajang iki kakean ngono. Supaya gak rame ajang loro ngono ae lho. Ku ajang piro? Lah rame ajang yo. Ajang selawe ngono ajange. Dadi rumah samu rame ajang piring sing selawe lho. Lah, iya. Oh, kon niku. Lah rame ajang iku maksude oleh dhuwit saiki entek saiki. Oleh engko sore entek ke sore ngono lho. Utun iku. Utun ngono. Cek wel aku nang Bang Dila. Mangkelan ndek wae. Ayo tak cokot irungmu. Cek. Lah iya. Aku kaya irunge baseman ngono. Kon niku maksudnya ya bisa digenah ya bisa digenah. Umpamane aku nyambut gawe, oleh dhuwit, teko males, entek. Ha iku arane tramas. Tramas kon. Kok trapas? Ayo. Ha iki salah kawitane. Kon ngomong trapas adik tramas. Engko iku gawe apa? Salah kawitane. Lho kok salah kawitan? Ini ada unsur dari rumah. Waduh lincip omong. Lho ya apa? Kemajuane teknologi ya? Iya. Pernah bangun omah kliru dinane. Lho terus? Pernah dina apa sih? Dina Selasa Kliwon. Salah. Kok Senin ngono mbo? Ada. Ero ae arek iki. Bangun dina ya bangun dina. Bangun omah. Lah ya iku tepakno dina. Nek Senin apa Senin? Senin apa? Aku wis ngomong, anane tak bangun dina Senin. Iya. Aku takon mbok Muna jarene ngomong dina Senin. Jarene mbok Muna ku ae takon sithik. Sik. Muna sapa sih? Alah mbok Muna. Penara sih Muna. Kale karo kon Muna. Ya iku anakku makmu. Arek kon. Mas yo kran. Terus apa sing ini carane? Bangun omah iku peno masang apa dhisik? Aku masang pendasi. Lah iki salah. Kuno. Iki duduk kemajuan teknologi ya. Kuno. Iya. Saiki zaman saiki bangun omah. Iku genteng didhisikno. Nah, genteng didhisikno. Iya. Lah genteng iku mancen nang kupingmu ngono ta. Lah genteng dikereng ta. Cek ta peno bangun omah iki langgo apa ayub-ayuban ta? Ayub-ayuban. Lah ya ayuban didhisikno. Dadi tukang gak kepanasan ngono lho. Lah cagake kari. Lho digantung to. Digantung. Gawa helikopter ta. Kan rumah samu payung ta kon iki. Apa sih kon iku cara arek? Lah terus lawange madhepnya. Lawange itu ngadep ngidul. Lah iki apa? Wah iki jarene nek ngadep ngidul iku ya harus ngomongi. Ya mbok Muna makane sing ngomongi. Jarene ngene Dik. Nek omahmu ngadep ngidul nak. Iya. Iku padha ngedep boyo. Iya ta? Ngedep boyo. Terus saiki lawange pun dekek endi? Tak dekek nok nggone nisor. Nisor iki apa salah? Nek teko unsur keamanan. Unsur keamanan iki wis gak aman apa meneh. Dik. Kok gawe lawang sampai teko unsur, Dik? Lho. Maling begitu nyidak buka bleng masuk lebu. Lah nek omahku enggak. Lawang dikek ndokur. Lawang dikek ndokur. Iya. Tadi maling gak iso ndolek lawang. Gak iso. Lawang ndokur. Iya munggah pasang ngondo mlebu tarik maneh. Tarik. Iya. Tutup. Iya. Aku munggah, jange metu ya. Iya. Munggah. Lawang tak tutup. Ondo disele wong tukang kayu. Aku gak iso mudhun bunuh diri aku. Kon seneng nek kapan kancamu turu emper. Arek kok niku. Banjakane ya kliru peno mesti. Banjakane ya kliru peno iku. Kok iso kliru? Ampun gak gelem takon-takon Pak Senin peno iku. Senin, Bang. Ya, tur. Aku ya salahku ya takon Mbok Muna iki apa aku iki. Dadi diatur. Slametane ya? Apa ae?
tungkeng tumpeng Tumpeng ambek apa? tumpeng panggang ayam petik mulai bolos. Pitik walik ta? Tumpeng petik walik mulai bolos. Keliru. Apa? Iku wis ketinggalan. Tumpeng terus beberapa. Iku wis biyen. Saiki danyange wis gak doyan tumpeng. Ganti saiki. Oh, karo nek danyang wis ganti rek. Ya gak ngerti ganti. Saiki slametane aja tumpeng-tumpengan. Apa? Bubur ae. Sederhana tapi mantap. Oh, mbok nek ngono. Bubur apa, Dik? Bubur dedek. Bubur dedek. Berase sakon. Dedek sak kintal. Dedek sak kintal. Iya. Didelekno jaran. Iya. Kon iki bancaan ta kali jaran kon. Arek. Lah mari. Nek gawe lawang kon biasa nek lawang iki apa sih? Ya, apa? Gawe lawang dhisik iki apa? Pertama. Iki. Pertama lawang ya. kusen ditekno. Loh, ya iku apa salahku, Dik? Apa? Lah pun ya apa? Kusen gak tak dekeno. Kusen ngelempo ae. Ya bener, kusen kok dekeno ya? Iya. Iya kusen biyen sik Joko kuat ngadeg ae. Lah saiki kusene wis tuwek. Kusen Gemawi Jaya iki ta? Iya. Wis tuwek. Ya kula kusen balung bendo bener ngawur. Kusen balung bendo. Kusen iku ya kayu iki lho. Kayu sing dike lawang iku kusen arane. Sing apik kayu apa, Dik? Oh, sing apik iku Iya, supaya ono sik kuat sih. Kayu stigi. Kayu stigi. Harus dik. Ah piro regane gak swiro. Piro sih? Alah, wis kuwi ngono. Paling nek kayak kusen ya 6 juta lah, kayak kusen tok situ. Kayak kusen situ 6 juta lah. 6 juta ya? Iya. Kan kok gak larang-larang kok 6 juta. Tapi kuat. Kuatnya kuat. Tan santet. Tan santet. Oh, tadi santet gak makan. Gak iso. Lah 6 juta lah tak tukokno omah, harus gak diomah, Dik. Tuku kusen kae 6 juta, Dik kon iki. Aku no milih enake. Ya apa sing dikandani kok bener iku. Lah mulai saiki ya wis apa aku Dik wis iso gak iso ya. Wis omamu kekno aku Dik ngono Dik. Ya apa? Wis ta. Kon kanca Dik kon. Kok manisen apa lo njaluk omahku? Alah kon sik iki lho kepethuk aku kon tau sik gembul aku lak sik iki. Kon. Oh, Dik, kon Nek ngomong ngono. Lah biyen ngene ndi? Iya. Masalah keras para dewe. Ya apa? Ya apa kabar? Ya seger waras. Iya. Aku ya warung. Wareg. Wahing. Iya. Wancet ayo kan? Iya pancet aku nang omah iko. Wong kula perlu menem kapi. Ya ta? Iya. Nek kelemon akan gaji, akhirnya kok penyakitnya akeh. Iya. Sederhana koyo kon ngene lho. Heran. Sopo? Lha kan masa tali. Sopo sih? Iki Basemen. Basemen. Lah, Bas. Sisop. Sisop. Iki bos. Ate sisop iki. Sopo ta? Lah sapa? Kan saya dewe. Wanteng arek. Karo gak jeneng? Masalah potongan koyo mahipal. Kayak apa? Koyo mahipal potongan. Ya sapa iki? Sedek. Oh, Siapa? desek. Sekil. Kok diwalik? Sekut. Sewur. Iki lho. Sidik Wibisono. Sidik Brubisono. Sedek Wibisono. Oh, Sidik Wibisono. Iya. Bas. Iya. Laras, Bas. Oleh tenestumu, Dik. Ah, irunge ya apa, Bas? Abu. Pak, kok takon nero. Lah ngerung-ngerung ngono gak ilok, Dik, Dik. Soale kok takon nero krungu. Soale kan direkam ae iki. Nek kok takon nero padha madani Baseman. Nek kok takon nero dodono iki apa Bas lho. Iki padha biru Baseman. Kon kei contoh. Ya apa kabare? Iki omah saiki ngale, Dik. Ngale ndi? Ya biyen nang gone Surabaya kene. Iya. Ini kan ya, Bas. Iki Tungturi. Balung Bendo. Nah, iki. Tungturi. Tungturi saiki ngale. Balung Bendo. Saiki masih Balung Bendo jalane dibangun saiki. Masa? Oh, jalan satu aku saiki. Iya. Langgan. Dibangun gak ketinggalan aku. Kon kapan bongkon? Ngawur ae takno. Lho jalane kan dibangun. Iya. Lah terus sampe nang arek. Ya, Pak. Ya biasa arek nom. Aku yo gopo aku iki. Lho. Dolek iki lho, dolek kusen rum nah. Dolek Kusen kusen. cidam iki. Yo kusen saiki dalang ngono lho. Kusen dalang lah ono kusen. Kusen lawang kok. Oh, kusen lawang. Iya. Aku gak ngurus lawang. Ya, apa, Aku bingung pikir aku iki. Apa ya? Awak wis tuwa, nyambut gawe iki mang rubutangi. Oh iya kaya aku ya. Asem. Rebutane kaya aku kandhani kok. Tibane mana ya rebut lagi Ya ya? enggak, lah apa rubutangi? Nyambut gawe kuwi sebagai wong tani ta. Iya. Mereka kok Teko bebek. Ojo pikir aku iki.
Kok Cake ngomong beyat yo niku. Tunja, mari teko delek bibit to memang. Lah iya, kan tumen omahe bibit ndi? Bibit cai. Bibit sebelahe kali lah bibit ah. Aku tumen bibit Jombang ki yo rokoke mesti rokok kretek kae. Kok kalau kurang bibit Jombang barang. Bibit bakal ditandur pari lho pari. Walah. Bibite yo tandur. Oh, yo tandur. Bibit wong nyambut gawe kok sawah ditandur. Kanggo apa? Langsung nandur pari lah. Kanggo apa? Iya. Mas, kanggo apa bibit? Lho digawe dipakai basemen. Basemen lak suka-suka dadi ya. Mangan pari. Jangan kepang aku. Nah, ora iku niku. Apa sih? Aku nyambut gawe lah gak iso lancar saiki. Nandur apa sih? Lho, takon pertanian. Pertama. Pertama, pertanian tak tingkat. Wong nyambut gawe tani mulai pari. Nandur pari. Iya, anu baluk dami. Dami. Nek gak iso balik dami ya tanduri palawija. Nah, perlu coba nandur apa ya? Ya timun, rai, bengkuang, Iya, nandur apa maneh? terasi, petis, lontong. Go. Kok niku nang ngene pertanian tarujaan. Aku takon menyesek aku bingung. Kok Nandur terasi. Sing dimaksud diwali ya apa sih, Bas? Balik dami ki ya. Oleh dami Dami dibalik. Basemen dibalik. Oh. Balik dami mari sawah nyawa mana iso ngono. Oh, mari panen pari, panen tebu. Iya, Mari iya. panen tebu, bawang ngene lho. Iya. Balik dami. Tadi langsung. Langsung. Tapi ngene nek langsung ya cuman iku. Langsung kok pun ya ngono. Iya, langsung. Tapi anu Dik, Ya wae. aku pengen ngomong awakmu ya. Ngomong ket Ketemu ngomong. ngomong. Menyanyi ta, Bang? Ket mau gak ngomong? Enggak mau nyanyi, Bang. Aja narik loro gak ilok temen narik loro kancane kok. Soalnya ngene aku Iya. ngerti, kene iki ndelok jam. Iya. Nek sak jam iku pernapasnya teko cangkem. Oh iya. Sak jamane teko irung. Oh iya. Ya Nek ngono, ngono, irung mulai iki ya. iki ero ya. Mm-mm. Mangkane bengung. Sani wak lumba-lumba ben apa. Kon Ya, ngomong ya ngomong. sih. Ya, Tek, ngomong. iki biyen asale ya apa irung iso sakmene iki ya. Asale lho asale. Walah. Pas cocok mangkel aku takon. Enggak. Nek menggo golek sejarah ngono Ya, menggilan kon. Masa sih? Menggilan. Iku Iya. ben apa lairiku ketatap ngono. Malah apa? Apa digeblak liru-irunge ngono. Malah apa? Ya, Bu. Atau Pak model lemah ben kenyunyuk rokok irunge iku. Iku sago ya. Iya. Dintupno tawon biyen mbek. Gak ngono iki ngomong irung tok omongane. Adakno Ya apa ya. Apa ngomong-ngomong? soalku iki mah ya teges. Oh, wes. Wis apa? Apa? Wah, hanya kok dublek. Adakno Lah ya apa? soalnya awakku iki mah diaran cukup ya kurang tapi gak serba kurang. Oh, Ya ta? Tegese mangan langsung. Oh, Cuma mangane iki- langsung jade. Langsung. Dadi mangan esuk sampai sore ku mangan tok, gak cek prei. Langsung. Kulane gede. Kau sana sapi aku. Adakno. Saya mangan langsung. Mangan langsung gak tahu gak kurang gak tahu. Oh, gak tahu, kurang gak tahu melarat. Gak tahu melarat. Serba pencukupan. Cukup Iya. lho. Lah cuma sing tak pikirno ya. Tapi urip mulai wis tetep sih. Oh, tetep. Endi tetep? Bang. Tetep ndi? Tetep. Lah iwak tetep tak takon ya apa tetep. Heeh. Ya apa heeh, are ngono. Heeh. Soale ngene lho, awak dhewe iki ya. Iya. Sing darani wong tuwa kaya aku iki. Bener, Cak, bener, Cak. Aku wis eling wis putu-putus anak-anak. Iya, Eling saiki wingi gak pati eling wingi. Masa wingi gak? Wingi gak eling. Oh, iya. Lah wingi sukete tanggane entek. Oh, iku tepake dadi. Wingi semaput kok aku jane. iya. Goblok iku adakno. Ngene lho maksude eling iku dhek iku wis sadar. Sadar. Oh, alah. Sadar. Wis insap saiki. Wah. Pikiranku ya ngono. Insap ya, iya. Tapi kok pengaruh luar biasa. Padahal Penggoda nang awakku iki lho. panjenengan ngono pengaruh kepingin siji, ya keturutan jaluk loro. Iya. Saiki loro kepingin pira? Lho, aja ngono ngomong apa kan? Sedeki ngono, sedeki. Lho, lah, iya. Hitung-hitungan kuno. Lah ya apa? Siji loro telu. Iya. Atau telu. Heeh. Telu kepingin loro. Heeh. Iya. Mari telu kepingin loro, mari loro kepingin 1A. Satu kok satu. Oh, saya tak maksud ngene lho. Iya. Iya nek Joko karuan. Iya nek Judo wong tapi putu ya. Iya. Aku tak pikir-pikir koyo pawan kembang aku iki. Wah, Temenan. Oh. bener. Pawan kembang iki. Kembang. Lah wong ana arek wedok ngadeg ya. Iya. Tak liwati sret ya. Iya. Lututi kok. Lututi. Oh, Dadi nututi peno? iya. Lah ya apa gak nututi? Lah ya apa? Wong tasik kecaut ben sabuk peno ngene. Lah opo ngawur ae, Dik. Bos. Mulane aku iki saiki iki ya. Apik, aja ngomong lho. Oh, Aja ngomong lho. Wong ket wis rawe, Aja nek ngomong, rame. aja ngomong lho. Lah gak rame seneni kok. Oh, ngono. Sing jenenge sapa? Aja. Kan balik nang aku balik. Aja ngono. Iya, iya, Soale yumu iki ya. Iya. Lah luar biasa. Yumu ki ndi sih? Ngono ama. Sing jare dirabi ku yumu lho. Lah apa? Lah iku lah opo kok tak yumu. Lah Iya ku de bojo. Pas meno di bojo ku. Lah mursi aku dene kali lah. Mursi lu bojone iki dene kali lah. Lah kon yumu. Lah iya di mana Ibu kuwi omahe trompo mbok munah yo. Ya. Mbok munah ke trompo bangil.
Ngerti ya? Apa gondeng kok arek ngono. Lah iya. Iki bojoku lho nyelukno kono. Oh iya. Pernah nyeluk. Dadi kon diuruki. Iya. Nek nyeluk bojone ya pas yuk ngono lho. Loh, yu ngono. Aku biasanya nyeluk emak. Emak. Yo. Ya, iki bojone nek cacel wis mau emak apa dhewe gak ngono. Emak. Yo. Iki panjenengan gak mesti nek nguruki kok gak mesti. Saiki dikandani yuk ya. Iya. Pengenane enggak? Cek makmu tak tukang gulang ngono. Mak ayo, mak. Iya. Saiki yu. Lah nek aku nyeluk emak iku pantes bojoku. Soale bojone De. Lah nek kok nyeluk emak lho, ya apa? Apa aku iki ana baseman? Apa mak Yatmani? Ayo. Apa mak Yatmani? Ada rek kira. Nah, mulane ngene lho maksudku iki. Iya, iya. Aku lak nduk krentek, nduk karep aku iki. Karepku iku mang api-api maneh. Warek iki masalah. Warek iku meneng. Arek umur piro? Arek Umur piro? Lho, umur 21. Lah umurku 20. Tapi lah banding ta ambek aku. Banding. Oh, pas maneh umure 20 rabi oleh Iya, perawan. arek iku ngerti arek iku. Arek Kok meneng. sampe gak gelem arek nom-nom. Oh, iya. Milih pas mantu. Iya. Lah pas bapak gak dipilih. Kamu bojone. Lho, kalau bojone yo, takno. Pernah tau kayak apa? Lho, jaluk ranjang tempat tidur kompi tak tukokno. Keranjang. Keranjang goblok. Ora. Oh, kalau itu keranjang itu tempat tidur lho. Tempat tidur ya ranjang barang wah. Wah, basa Indonesia lak ngono. Oh, bisa ya. Tukono tempat tidur. Tempat tidur kompi tak tukokno. Heeh. Meja kursi tak tukokno. Iya. Tapi gelem nrimo, Dek. Lho nerimo. Lho, anak cinta rek wedok iki. Cinta lho. Tapi tukokno tempat tidur sak sakure. Apa sakur? Ndukure tempat tidur iki lho. Sakur-sakur. Sakur nak mulai nang ngene Jombang. Sakur. Ndukure tempat tidur iki sempuk iki lho. Sakur semelok cempaka putih kok. Ah, kon niku kasur. Oh iya. Oh, kasur sakur. Oh, dolir liyae munah. Kasur. Kasur. Lho Iya, sing kari iki lho. Ya ngomong-ngomong ambek aku njaluk ali-ali. Wah, iki kakean. Iki pero. Bareng ini. Perot. Peok. Lho, Perot iku apa? iki lho repot. Repot coba. Bahasane lho warang ngene. Iya. Kok nek njaluk dia aja lali. Nggon ku ali mek siji ngono. Iya. Nek ali ku loro. Lali bledek kampungku. Kon kali ali mek siji, ali-ali Pak umume Cincin. yo cincin bahasa Indonesia. Alah. Yo ali-ali ngono. Iya ali wis. Ya gede-gede ini 5 gram atau 10 gram. Iki gelem Lah, kecupung. oh wakil iku takno. Lah aku bingung kan. Waduh. Ya apa usaha duit apa carane iki? Aduh gawat. Waduh. Kok iku nyilikno atine kancane. Gawat. Enggak istilah sing enggak kon iki kan. Kira-kira butuh piro, Pas? Eh? Butuh piro kayak lali? Ya siji tok ae mau sampe Enggak loro. duwe. Duit kira-kira 10 gram saiki ndelok regane. Saiki sak gram 110. Lah iya, kurang lebih 100 kena ae. Ngono lho. Tapi arek wedok iku kon tukok lali mesti gelem ya. Ya mesti. Sapa sih arane arek? Arane Sapa? Rame. Coba. Oh, wis aku. Iya. Wis. Sapa sih? Coba. Boten krung. Ah, kon niku cenon kopengmu iku. Wadah. Kon. Lho iya. Lah iya. Apa? Apa? Ada kon niku nek arek. Ayo apa? Aja kon kandang yo kandang. Jenenge lucu ya? Iya. Coba cerita kamu tadi. Ada ya apa? Aku ra jenenge Iman. Ada ta jenenge Tek. Tibane jenenge Jipa. Wah, kon niku kopeng tak kecer kon niku. Iku mau. Ya apa lho, Bas? Kan kok kebimbang arek iku lho. Coba jenenge. Aku garo. Oh, dublek karo kan kok takno. Apa? Banter ta? Kupinge sair gak krungu bedek. Nek ngomongi urung jangka dhisik jelas ngene lho. Dicuntang sing ngono. Wong bisiki bengung. Jenenge ya. Ha. Kastini. Oh, arek iku tau kasti ngono. Ngawur ae. Kenal iku ben. Lho, jenenge Kastini. Oh, kasti ini. Kastini. Kastini. Arekku meneng lulusan kok SMA. Mosok Iya. Rene wong tuane kurang mampu, gak iso kuliah. Lho omah, kerajinan tangan bordil. Bordil apa? Lho, bordil apa gegermu? Jahit. Jahit. Oh, jahit. Terus arek iku nek metu tuku jamu nang Kupang, metu aku tak Apa anu ya, Bas? Engko jangan-jangan kok isi ponakne Kastamin. Lho lah opo? Duduk. Nek aku nang pasar kembang tak kes 10.000. Nek konane gak sampe niku ekuan. Saiki ngene ae ya, Iya, pendaku Pak. supaya cinta ambek Kastini iki. Iya. Aduh endi, saiki aku tak bojo peno tak parah, tak kon lamar ngono ae. Kon kok gendeng tak kon iku. Pati ku tep. Oh, tak cuma dakokmu sempal ngono.
Ya emak iku diwarah. Ayo kok siji aku mlaku nek gang kono gak apa-apa bareng mlebu gang iki kok ditabuhi. Arek-arek ngene lho mari kumat penyakit lawas kumat ngene. Pirang-pirang wulan prei ini boleh. Wong lek kurang hiburan wis tuwek. Hiburan iku akeh, ya nonton bioskop, ya rengeng-rengeng, ya pacaran. Nah, iki aku ngalih wis pacaran iki. Wis jula-jula temenan iki. Cuma yo pasrah apa jare wedoke. Nek aku bondo apa nyambut gawe rok-rok asem. Iki kena pengaruh arek sing kari aku. Waduh. Ngentekno sembarang sepatu situk mlaku sampe entek. Ya apa gak tau gelem numpak re. Senengane sapa larane. Nang kuwatir aku pacaran sapa kono susu meneh nduk kono aku. Cuma sing penting usaha. Pancen wong pacaran seneng kok sepi-sepian. Tenan. Serius temen iki. Kok pemane nek tretek durung dadi ngono wadah. Masih kebiyokan buk wis gak kerasa ya. Sik enake lek wis kawin aku tak ndalang ae. Oh iya. Cuma yo saingan ambek ebes iki kok. Cuma kalah suara aku. Tapi lek Toto apa ya jenenge? Ngomong iki lho Toto apa ya? Ngawur ae ora wong Mojosari. Lak biyen aku nek kono iku. Bola iki. Wah arek koyo Halo, arek koyo Lydia. Kayak apa? Lydia apa? Samane uga teteh ya ngomong. Lah iya ya apa? Wadah kene. Iki sampean janan ndi aku iki. Lah. Kene kuali sing ngajaki kono, aku iki nurut kono lho. Kok iso dhek sing ngenteni kok aku sing ngajak lho. Iya cuma sing bondo lak kono ta. Ya apa sih kok malah dibosno nang aku. Gak aku ndi sing ono, aku lak pasrah. Aku gelem kok cakup cuma ya tanggung jawabmu ngono lho. Biyen sampean niku masrah tok gak tau ngraji. Kon gending-gendingen no iso didik-didik. Hah? Gending-gending iso didik-didik. Blakral apa aku belajar gendeng-gendeng iku. Mosok koyo jasmani ngono gak iso kene. Lain-lain Mas. Saiki aku nang dangdut dung dut. Oh penyanyi kon? Iya sih. Oh sing tau diurak-urak wong. Gak iku lak belajar biyen. Gampang kok sing ngetepung aku. Ya. Hah? Sing Iso ngetepung. dalamanku nantang. Ku jidore gawon. Ya. Ngawur. Marno golek bedes ya. Kayak iki acara nang aku nggak pakan pesta lho Mas. Lho kon pesta. Lah pesta nggo ndi wong karo pesta iki? Lah nandi lah aku bingung ta. Ini urunan bancaan ya. Urunan bancaan. Pesta wong loro tok. Ya karo main rek. Lah wong akeh-akeh mareng kok salah siji kena pengaruh. Aku iki kadang-kadang kena pengaruh wong. Ngono durung-durung ngono. Enggak. Apa wong apa? Ya wong kanca dhewe, gak sampe nang njaba kok. Aja ngono gak enak aku rek. Karuan iku. Digawe panjer titik wis katut aku iki. Saiki obyek apa sih sampean niku? Ngene wis gampang perkara obyek lek wis kawin ae. Lho. Iki ya apa? Kok malah ngono? Ranjangmu teko wong iku durung kok del. Ranjange ndi? Sing dikek jare wong iku kon ngomong dikek. Oh, sing ndok omah iku ta. Ya pancet tak tompon iringan Iku dikek sapa sih? Halah iku lho, sapa jenenge R. R. Ono R ing ngarepe. Jenenge dikenalno R Basman. Ngono e. Oh, ngarepe Robi iku mesti. Robi ya. Robi. Lah gak tau dijelasno kok. Iku karepmu ta karepe wong iku? Lah apa aku gak tau njaluk kok Mas, dikekeki dhewe sembarang masih pakaian. Yes. Iki nyanggupi aku cincin padahal aku gak njaluk lho. Wis trimo nang kok mrene ya. Lho ya apa sih? Lho ya trimo kok kene sing nampani ngono lho ya. Aku lah penyalur aku. Gak enak rek iku rek. Tapi kon gak cinta sih? Hah? Gak lah apa aku gendeng gak cinta wong ngono. Lek gak cinta ojo dirodotik tukone wong iku. Titip nang nggonku wae. Lah. Engko tak cete, ya. Ngawur
Barang si anyar kok dicet. Masih duwike ya sik pancen nduk lemari tak tumpuk. Ojo lek kon gak cinta gak usah kok trimo. Sebab iku kok marai wong kedanan iku repot. Oh iya ya, ngarep bales budi. Lah kaya aku iki kedanan ping pira mbak mulak repot. Sampeyan nek gak kedanan ya ngentil nang aku kok. Nah, ora sing dhisik kok tukono sego ya. Marno kok andokno nduk iko. Endi pojokan Sing sampe saiki durung kebayar. Aja ngono rek sini-sini ae ah. Iki omong-omongan sing nganggo bahasa ngono sih kepingin aku. Bahasa apa? Prancis. Sing apik-apik lho. Bahasa apa lho? Ya apa sih roman sing kirane koyo arek-arek lho. Ya nonton dhisik isone roman. Nonton film sik ya. Duwe-duwe sampean ngajak iku. Lah ya apa jarmu ngono lho. Wah dibalekno nang aku manlak mendal iku jenenge. Wis ngene, perkara wong iku lek kon gak cinta, ya apa isane wong iku gak nang awakmu gak nyesek terus. Lek nyesek terus aku lak repot aku iki. Aku iki ya angel lho Mas, jenenge wong wedok ya mosok jenenge tamuku tak usir. Aku iki gak oleh bapak kasar-kasar mbek wong. Ya dak muin lah. Gak mungkin. Apa? Ngomong pisan keliru sampean. Ya gak mungkin lho, gak mungkin. Lah iya. Ya Rama-tama masih gak seneng ya sing aja sampe ketara. Sing halus. Nah, Ya dilus ae dilus. Dilus apa aja? Kemarin dipelamir, ya. Sampe cendelo ta. Dilus iku cara nolak sing enak. Masih Lah iya. masih kepethuk aku wong iku aku ya tok gak ero. Iya masih aku kepethuk ngono ya aku wis Iya. sapa wis mesem ngono. Iya. Lego deh. Iya. Aku mesem ngono wis juwing-juwing nang botange geblak barang. Wah, iku duwe penyakit ayan wong iku. Masa sih? Golek kepergo aku mlaku-mlaku bare awakmu ya. Iya. Aku waran burumu. Masuk. Iya, Percaya ta? Aku percaya. Soalnya awakmu lak karo aku lak gak imbang lah. Iya, lak. Iya. Lak sik apik aku ah. Lho. Gak enak kualik sampean niku. Soalnya toko pakaian lek wis aku macak. Oh, Macak apa? jomplang iki. Apane jomplang? Ya kon niser aku dhuwur, termasuk tingkat aku ngono lho. Delok potongan. Tingkat aku iku modele lak kaya wong sugih awak dhewe. Iya. Kaya wong sugih Iya, imbang lek ambek awakmu. Mosok. Iya, cuma lek karangmu kok dol ya iso imbang iki. Lah sing tak gesuk apa lek kate kowe iku. Ngawur ae iku warisan kok didol. Wis lek pancen kok cinta karo aku, ayo saiki digolekno. Golek napa? Wong tuwek. Wong tuwek. Lho Iya. ndi wong tuwek iku? Ya sanane engko lek ana nang kali duyuk diparani ya. Dijerungkakno pisan. Wong tuwek ngono sampean niku. Wong sing pinter risane kono gak eling bare awakmu ngono lho. Wong pinter. Nggonku ana wong pinter. Pinter apa? Pinter mbujuki. Ngasur ae. Wah. Pinter mbojok kok ditukno. Wis ayo njaluk tulung nang kanca dhewe. Disyaratno ngono ta? Iya, iki ana hansip. Lah hansip kok jali tolong sih. Lho, iku anu garu-garu. Ya dadi hansip. Oh iso. Yo pinter ngono-ngono iku arek cilik nangis winginane ditekani Terus. tambah kenceng arek. Alah step iku malian. Lho, halo selamat siang, Pak. Selamat siang. Dihormati. Saiki nyeluk aku, Pak. Lho kan ngurmati pakaiane ta, Lah Cak. aku celuk Pak iki kapan rabi makmu iki. Lho gak ngono. Dihormati kok gak gelem sih. Dulu kan teman, Lho, saya kan iya. dinas. Dinas. Sebagai Bapak Hansip Pak, menghormati ta, Lho, Pak. kewajiban kon menghormati aku ya. Ya, nes, Cuma Pak. kon niku aja ngene, Rek. Apa Ya, sih? Sisiran iku ndelok tempate. Oh salah jalur. Oh, soal jalur padahal kendaraan ae. Salah apa? Tempat iki kurang, waduh, mbok ya aja semata-mata. Golok-goling sepi-sepi. Oh jangan dikekno nggon Mas. Tumon kono ono hansip melindungi wong sirsiran iki. Lah ya nang. Oh, tak kentas kon ku. Kon niku dituturi tenang, kon dituturi. Rungokno tak omong aku iki. Nek sisiran iku aja nek pager-pager ngene iki. Tak sangkano pager iki mang entek dipangan wedhus luntase. Tibake pretes kon gawe sisiran. Ngene lho, Cak. Wong ngomong ngene iki lak gak krasa ta. Dadi ngremet. Sisi pretes ngono lho, ya. Tapi kebacut, yen aku sih mengetahui gak apa-apa kon tak amanno ya. Lah kon iki nek kepethuk wong kampung, waduh, malah sini. Jaga isine. Iki lali lek pakaian dinas. Cak. Apa aku kurang rapi dah? Lah eling sih nduk panggung biyen ta. Masih rame-rame, masih aku bekas yang seniman. Iya. Kan gak apa-apa, Gak apa-apa, kan gak ada apa. tingkatannya, modern ke hansip. Iya. Bila perlu ana kanca salah tak permak. Ya lah wis ta. Oh ya aja ngono ah, ya melalui jalan sing bener. Aku ya gak goblok loh, aku nek kalau perintah toko komandan gak gelem. Mulane sing penting jangan menakuk-nakuki. Ya. Oh, bukan tempatnya. Sekarang ini hansip pelindung rakyat. Dinas nanti. Dinasku? Iya. Libanon. Jaga. Iki le jalan Libanon. Pakaian ngene iki ya oleh bagian ta. Loh, enggak ngredit. Ngomongmu ya bagian Kalau iki. bagian teko atasan. Tahu nang lawang? Tahu. Lah ngeter adikmu ya? Lho gak tau dine nduk lawang. Lho ya gak tahu ya iku
Apa iki wilayah Surabaya kene tok. Surabaya. Heeh. Sampeyan pakan dinis lho, Nok. Apa? Sepatu nitin lho. Iya, kan taline. Iya. Tapi kan iki apa iki gak apa-apa. Ya, Ya, ya termasuk jengkel iki kadang-kadang aku nggih sepatu putih lah. Seragam putih. Mau nek olahraga iku sepatu putih. Oh, sepatu putih ya. Iya. Melayu ya. Yo gak jungkel. Lho gak ono artine gelek lari-lari. Yo iya, itu kan apa kesehatan jasmani. Wah. Nah, jasmani iki tanpa Sekarang jasmani. iya, Oh, berlatih. berlatih terus iku. Sama renang iso. Renang. Iso renang tapi kelelep. Wah, aku gede gini tadi. Ya segala anu dilatih, Tin. Kon suwe sisi renang iki. Gak, sik terus. Hah? Sik baru saja. Waduh lho, kon niku mesti Apa? hati-hati. Padahal arek iki cilik kok taksir lho. Loh. Baru saiki wis ketok ngene takon tenggak lho. Kok Oh, ya niku? cok ngono sih. Sapa jenenge, Dik? Lho, lali. Siapa? Barang kecil ditut. Lho, lalu biyen cilik saiki gede. Saya kita. Ri, lereno dadi ansip, Ri. Lereno. Kon niku komandanku tang lerene aku. Wong ya. jar Kok lereni? jare melindungi wong sing gak kena-kena malah ana wong sirisiran kate dipek. Oh, kon nglereni wong adudara gak iso nglereni aku. Ngawur, ya gak ono ya, aku nglereni. Iya, gak wajibmu lho. Iya. Ya, aku saiki gak iso susu rek. Nanti. Kate Nah, tugas tugas aku. numpak apa, Leng? Numpak apa? Biasanya perahu. Lapo lah sing mau perahu iku? Bah aku numpak gas, bah aku numpak perahu tuh udah urusanmu loh. Lho gak ngono. Bila mana perlu aku melaku. Tapi bendin aku rutin. Apa? Bobol nduk sawah aku. Mbung etan ae. Saya lho iso arek gedang ngantuk. Iku lah aku ikut obrak-obrak wong main-main iku ta. Lho iya. Bener ya. Wak. Bener, iya. Menjaga keamanan kampung ya. Ya, Lek. Bila mana ono wedhus tarung celuk aku rek. Sampe wedhus barang. Ojo ngono ta kon niku. Ah. Wis gampang lek anu dulur. Iya, iya. Tapi aja pakan dinis, pakan preman ae. Apa sih? Arek kono lambek ngene iku wedi. Oh. Arek anakku lho wedi. Dadi nek kono pakaian dinas ini wedi ya. Iya. Bisa biasa rono aku. Ya omahmu ndi sih? Ganti oma. Kon ki apa kok kok kalah mbek Ansi, kon gak duwe 15. Lho padahal aku takon. Aku. Sama ngomong anak sama ndek bojo ta ayo. Durung. Lah kok ngomong anak. Meneng. Aku tak mbejuki Hansip. Gak iki perkara omah tak terusno. Kon gak duwe omah ta? Ya duwe cilik, Cak. Sungkan lah aku didulin kanca. Rek, masih cilik nang omah dhewe gak apa-apa. Mosok kalah mbek Ansipe. Masih duwe. Lho, aku gak duwe jange nunut nggonmu lho. Iku lak ambulan jenenge. Gak Aku omahe dhewe gede. turu nang asrama rek. Asrama. Asrama pinggir ndi sih? Lho, Tak diliran. iki lho markase. Markase lho. Gak omamu nduk kupang kok rahasiakno. Wedi lek aku rono, wedi lek aku ngedu ngono ta. Iku entek iku tak segelno iki pisan. Ngawur. Sampai ketemu, Cak. Iya ya. Ya. Saiki aku jange dinas. Yo sing disiplin, ya. Heeh. Oh iya. Yo, aja sampe. Saiki Hansip tak budal. Jogo. Lho, ri kate nyelentik barang ri. Lho, Lapa nek glundur barang barang. gate Hansip ngene ta. Oh, eling sih nduk panggung iku biyen. Lho. Eling sih nduk Lamale awak panggung. dhewe nglak burung budal kok. Apa? Wis tekan riwu takon wis siap ngene ya. Iki apa? Ya, kamu siap ya? Siap, hormat. Hansip budal jogo. Aku kecere saiki. Legone iso galeyer. Rin tadi. Arek ku dadi hansip tak gendeng arek. Wah, dan aku di dhewe aku nanti. Rasa aku lek ndelok pakaiane dadi dhewe. Ya saking kepingin ngono mestine. Praktis blas ngono. Ya gak tau tumon pakaian dene sik iki kok aku. Lah ya ndelok berangkate jrueng gak tak mlakune kelulun. Mek ngomonge tok iku rasane. Rasaku yo gak diangkat arekku. Iya. Bantu. Mek meden-medene awak dhewe ya. Wis gak ngurus hansip wis. Ayo sing perlu nyaratno iki, Mang. Saiki ta? Iya, yuk. Ayo. Wis kan? Wis. Wis, kocone tak gawa. Kaca. Kaca apa maneh? Lho, jare kayak brai. Katel lah wong. Bas meneh dikek kaca ta, Mbak. Wedi dhewe engko wonge. Oh iya ya.
Pesane engko nek kapan ngoco nggone kali ae lah wis. Lah iya. Iya, Ndi ya? Rek? Ngono iki diatur ya apa iki? Wis tak nurut to, Pak. Pokoke berhasil ya. Salah. Sampe gak berhasil, silono. Wah. Silono. Ya wis pokoke oleh dhuwit ngono. Kene Oleh duit ya? Dangan. Kenapa nang? Irunge coplon sik, irunge coplon sik. Kowe lu dicopet iki kok. Wah kena, cok irung kok dicop. Irung kok dicop. Lah kayak soroto wedake. Ya irungnya aja dicoplok, ya disungsang ndukur ngene. Dicengkar. Oh, kok Subali ngono. Kok dicengkar. Nek wedake cekelen iki lho. Aja wedak lho. Apa? Lho nek wedak lak lontur. Aku nggawa cet kok. Wis. Oh cet kae. Pakai irung gak lontur. Sesuk jadi cetak main ini dhisik. Iya. Kok salah lawang ati ini. Cek roto bas ngono iku. Iki ya apa sih? Karepmu iki apa sih karepmu? Karepmu iki apa? Kandhane Awakmu nek wis tak pakai Iya, lho iya. ngene. Kene iki. Iya. Awakmu tak dadene iku lho apa? Apa rek dukun prewangan iki. Oh, kesurupan iki kok. Iya. Ya, kan ana wong njalukno rene. Lah nduk njero kene, gua kene. Iya. Iya, penang kok mlebu grumbul kono lho. Mlebu kono. Iya, blang Iya. njero kono. Yo keteke ngene. Iya. Rek aku gak mani rek. Kok karo cilik gak mani. Gak mani rek aku rek. Salani. Keteng ora gak mani rek. Salah bar siyek. Karo sih ya. Yas. Gua peceng ya aku gak wani acuh. Peteng kok Sing kon wedeni apa? aku mlebu blang. Iya. Terus lak logo sini. Iya logo. Wis ula entong metu. Lah wedi apa mbek ulen? Lo dicocok bumbunanku. Ya enteng cepet dicakot. Iya. Lah dicakot cetil mek iki nyakot ulah iki cetil wis. Ngono ya? Iya. Cetil wis. Wis. Aku kaku. Permanen Wah, apa ora. sing entek ya? Iya, ya. Ya sembur-semburane sik kuwi semburane rong peno sih an. Iya. Iki tenek duit ta di kau tenek duit di sembur-semburan iki. Wah ya sekali tik. Ngomong sorry kok kowe makne ngomong ya. Persis makne yo ngomong ngene. Ya apa tik? Aduh. Cek payah tik kok cek payah tik. Kowe makne persis makne. Ayo mulan trompo tik. Ila grumbul sik ya. Grumbul. Bleng. Bleng. Lah engko peno sikil peno tak tali titik. Hah? Lho perlu deh. Sebab nek peno tak bengok gak kira gak kira tadi tak sentek metu wae nang ngono. Oh kesak gak kru-kru ngene rek. Yo kru ora gak dublek rek. Cetil lho dis. Iya lah. Lah aku kecet to ae lho. Kok iku Lah ketringer kok. wah, aduh kecet-kecet iki busek apa lah busek iku. Kok kuwatir busek. Lah ya apa carane busek? Kayak bensin. Tutu dikorek. Tabas iki lengkap iki Bas. Delon iki lengkap kabeh iki Iya, delon iya. iki ndek kotak iku apa peno iku. Apa ae? Main iki sembarang lengkap iki. Aku gaya alis ku aspal ae gak iso ilang. Hah? Aspal. Wah, gak kurang Aku slider apik. lewat kene slider. Kurang apik. Oh, Nek ngawur aspal iki ae. ya disret ngene ilang Ilang. pisanan. Iya. Sik gak iso ilang. Kawat ya apa dinesno ngene. Oh iya ya, lali aku. Iya iso buntal. Iso buntal. Atuh. Oh, dek, ngono makmu gak pantes, Dek. Ngomong kamu gak karuan. Ayo anu, rambutnya rambut. Dikat. Dadak nisto mendukur taleni. Oh, iya. Taleni ngene. Iya ya. Oh, taleni ya. Iya. Ndukur lho keren kok niku ndukur lho. Iya. Taleni. Aku luntru ngono. Waduh. Kok ngawur Kan ae. diganti iki lho, brewok-brewokan iki lho. Oh, ganti rupa ya. Iya. Oh. Temen ana. Iya iya iya. Jenggot-jenggotan. Nah, jago-jagotan iki. Wah, Ah, kene. Ya. Reaksi rek. Yo yo. Kayak singo. Iki kayak seo. Kayak seo. Hah? Sio. Kon ngomong gak terang ngono, Kram? Iya, dikasih seo. Siung kok seo. Siung-siungan. Iya. Kayu ae kayu. Lah apa sih? Apa? Irunge teko kados kok siung kok. Iya iya. Sing harus anu siung isan iki ya. Kan niku. Iki gale duwe rupane kira-kira. Suarane. Suara cilik. Suara cilik. Iya, saya suarane. Momo peno tak jeneng napa? Nyelosi ngono. Ayo sih ya. Iya. Oh. Kita yuk nyelosi terus siapa ya apa capek? Siapa? Gaya-gayaan aja ngontet. Lah sapa lah ngono? Waduh, kurang gede, kurang antep. Lah Mesti lho, mesti lho. Siapa yang kan nyelosi. Nyelosi. Lah sapa? Sing rada antep. Iya, iya. Jeneng ngene. Mbah Tai. Oh, Mbak Tai. Tai. Oh. Ya teko ketidak nyambut tai, teko katon kaya tai mulian. Kan iya apa sih? Tai ku becak omahku tak no. Ya apa ya. Nyelosi. Ya, ya, Menak bener. ngomong nyelosi Ya. sampe medal, terus ngomong pernah ya apa? Suarane. Celuk. Nyelosi. Apa nak? Nyai ku wedok. Oh, Nyai ku wedok. Suara lanang iki. Suara tak ya? Iya. Ya. Nyelosi. Apa nak? Apa? Pracilik. Ya, Pak ya. Nyelosi. Dipalu suarane. Oh, pracilik. Mana cilik? Cilik mana? Ambles. Kok ambles ini keluar. Nyelosi. Apa
nak? Ana apa? Ya mana. Ya Losi. Ana apa nak? Ana apa? Sampean tepang satu kah? Iku lho bojoku. Jengson. Dirono balik dina. Wah, tano arek kok. Ya wis, iso. Wis apa? Lebu. Lan sing temen menjiwai kan? Menjiwai. Suarane nek mlebu krosak-krosak. Iku soalé wite kaku wite. Kaya ayam ngablu. Mlebune boyok-boyok. Sono wong. Oh, monggo. Ada kok sing lintang. Oh, monggo. Liwat cok. Mboten sampeyan tengah dalan niki enten grumbul-grumbul lan apa jeneng jenenge berbuat Allah ta? Lho. Sampeyan iki pun curiga ta? Dek pun rame-rame, Dek. Enten apa? Loh, sampean meneng mau tenan. Tegon. Kunci sampeyan loro untu ta? Mboten. Enten apa? Mboten asal rame. Dek lak gadi juru kunci. Loh, kula. Kunci napa? Kunci rahasia. Wah, iku ceritane lodrok iku. Juru kunci niku kuburan kadang-kadang. Lho niki juru Niki kunci. kene. Sampeyan dereng krungu? Enten apa? Lho, pun rame nggih. Mriki lek enten iki dukun tiban. Wingi ketiban genteng. Kesane iki benjut napa mboten? Dukun tiban niku tapi mbet piro? Oh, tekan dadak. Dadak. Niku Wingi lak udan. Sama sudah. Wingi. wingi kula tilem ben. Ya apa? Ketilemen sampean. Wingi udan deres ya. Udan deres nggih. Terus enten tir ngoten ya. Ah, niku gelas logur. Apa kok tir kon? Bledek ku gak ngene tir. Lah ya Wedher lah, lho. dor krosak-krosak. Ah, Telbuk. Werung logur. Sampeyan mriki niku latihan apa ampun lho? Jaga Mboten. Kula niki ngeten lho. Nggih, ya napa? Kula kajenge pados tiyang pinter. Waduh, Oh. Sampai wong sing ngerti nggih. Cocok. Ngerti batang-batang, Oh. nyoba-nyoba. Oh, dikel kok guyu-guyu ngerti sih apa sih? Terus ngerti kan. Batang-batang lho apa kon? Batang lho. Sebatang iku wis siji. Ayo. Bateng bade goblok. Bade-bade terus Nggih. fotone tiyang, lewate tiyang ngoten niku. Nggih. Pundi enten? Sembarang ngerti. Sembarang. Pun mriki mawon. Iki enten wong suwi tak mlebu mriki. Pingenan ini. Terus lek golek-golek utang-utangan sing gampang. Nek utang teng iki, nek utang. Gen kula. Kok sampean ahli nggih? Nggih, ora kula ngen bledol. Oh, sampean masalah pacar-pacaran. Lah, pokoke mriki ini sembarang kalir. Yang gawe yo Pokok syaratnya tamu napa? Syaratnya napa? Syaratnya mesti jeliane. Nek liyane kan beto. Napa kembang? Kembang. Ini Oh, mboten. Napa? ringan. Ringan. Mboten Beto apa? bongkotan sak truk ngoten mawon. Botan. Terus salah pundi? Lah mriku ngen banyu urip ra kena. Tekek pinggir kali mriku. Oh, didol eceran. Kok njalukno bongkot. Cek sejing ngono lho krek niku ya apa sih kan. Pun syaratnya bongkotan gampang pokoknya niki. Nggih, nggih. Kari tak mboten ana. Mboten napa? Terus niki saged jawab teng tiyang. Saged. Mbah sinten jeneng? Mbah Nyai Losi. Nyi lho sih. Nyai Losi. Nggih. Kapure medal. Kula celuk ya, jan meneng-meneng penombakan. Ngeleng ten. Kok ngeleng sampean niku. Pedane orong-orong mawon. Ngeleng. Ini gerombol niku. Mboten gerombol. Nggih, sampeyan Mas ya. Sampeyan. Aku nyeluk ya. Iya, Nyai Losi. Kok nang murah ngruwak mawon mboten. Boten lho, meneng-meneng. Apa lah? Waduh lah aku cengceng. Napa, Mbak? Nggih. Napa, Mbak? Entuk. Tinto kalau cengceng. Nggih, Mbak. Sepunten nih, Mbak nggih. Iki anak putune enten perlu, Mbak. Oh, tapi kau ini nangan orang melune. Kayak apa ya? Perlu, Mbak. Iya. Niki enten butuh sampean. Sampeyan ngerti ya? Nami sampean sinten, Dik? Kula Kartolo. Oh, niki Dik Kartami niki ngeten. Lho, kok kono Kartolo? Siapa sih jenenge? Kartolo. Oh, Karlonto. Apa jenenge nak? Semeruangen sik ta, Mbak. Ah, Kartolo. Oh, katrol. Lah sapa? Mas. Enak. Niki kula bandinge no. Niki biyen nono menelata. Sampeyan niki saged saestu ta niki? Dek. Dek. Eh, Suara cilik om ringis. Ngomong niki dhewe. ngeten Nyai. Iya, nak, iya. Ah, sampean ngomong napa karep Nah, sampean? karep sampean ngomong. Ngomong Nyai. Tarung ngono. Nyun sewu. Tak dengarkan. Nyun sewu nyamuda. Nyai Losi. Dicobaino. Apa sih? Dek keliru Dek sampean niku. Punya muda. Oh, nyelosi. Nggih Nyai Losi. Nyelosi. Dasar wong Banjar. Ya apa sih, Rek? Aduh. Dek, aku jadi bener-bener kontek ya. Nyelosi. Ada apa, Kula enten Nak? perlune Nyai. Oh iya, ya perlu apa sih, Nak? Sampeyan tepang kali Nyai Loro Kidul. Kenal. Yo kenal kon kenal. Niki kok enten sing nyetrum sih. Iya, Nak. WC ni WC. Oh, WC. Kadang-kadang rono aku mendayo. Nggih, suarane rada gede punya. Iya, Nak. Niki ngeten Nyai. Ya apa sih? Kula lak enggak ada sirsiran. Oh, terus apa? Lah karep kula nung supaya sirsiran kula dadi bojo. Iya. Niki enten sing ngalang-alangi Nyai. Loh,
Dadi iku lho sing ngrintangi. Nggih ana sing rintangi. Siapa itu, Nak? Siapa itu? Bahasa Indonesia. Boten napa tenang napa? Oh, siapa? Niki sing nyusupi cang Lek ngampun. bahasa Indonesia kudu bahasa Indonesia. Iya, siapa itu, Nak? Anu Nyai. Lek niki bahasa Indonesia Nyai apa? Nyai nggih anu. Nyau, nyau. Anu nggih nyai. Ciao, ciao. Anu Kanjingan. oh, namanya yang menghalang-halangi Siapa namanya namanya, Nak? pacar saya itu namanya Kastini. Kastini nyai. Ya. Kastini. Ini nyai. Oh, namanya Kastini. Pacarnya ya. Itu pacarmu tak? Iya, Nyai. Aduh, matri aku. Matri. Mati kok mati. Iya, Mati. saya gemeter gopo. Kenapa nyai? Nek suara ciring ini sing nginjing iki surip. Kenapa nyai? Tadi iku pacarmu, Nak. Nggih lah sing ngalang-alang ini ku namine wong tuwa. Siapa jenenge? Basman. Oh, tadi pacarmu Kastini. Ono sing rintangi. Nggih. Jenenge sapa? Basman. Aduh, matri pinjo aku. Kenapa? Matri pinjo aku. Kula beto mriki. Eh? Lare ini kula beto mriki. Ya, kawan Rena. Nggih, Dik, ambil berikan. Lebih aman. Aduh, keliru akalku. Dik. Loh, apa? Apa? Aduh, soalnya duit ku. Aduh, oleh duit. Oleh duit tegolmu anjlok. Tenang. Jangan tolong. Nah, monggo. Iya. Iki lho ngomong. Dek, sampean Oh, nggih. sini sampean. Nggih, Mas. Kula Kastini. Oh nggih, nggih. sampean ngomong terang-terang kalinya. Sing diarek, Dik. Niki. Ya iki, Dik. Nggih. Dik, ayo suntik, Dik. Nyai kenapa? Bu, aku bingung. Tadi iki ya. Nggih niki. Kondo kon niatmu kepin pedhot iki kondo. Niatmu apa nak niatmu? Ngeten lho Nyai nggih. Iya, iya. Kula nyuwun tolong. Iya, iya, nak ya. Enten tiyang sing seneng kali kula ta. Jenenge niku Basman. Wah, Lah kula iku. mboten gedhoga kali tiyang niki kok. Kok gak seneng, Nak? Nggih, wong wis tuwek kok pencilaan. Aduh. Mati dan telu. Sabar. Sabar kaya makan iku. Makan iku. Kok gak ketunggu-ketunggu lo kok sabar. Dicintai sinten? Basman. Basman. Sembarang niku dikekaken kula. Lah kula mboten cinta kok. Modele kaya wong gendeng ngoten. Gini gendeng. Nggih. Sampeyan mboten cinta napa-napa disukani. Nggih. Wah pancene gendeng iki. Jangan, Kran. Kenapa, Mbak? Sampean. Kenapa, Mbak? Bagus. Bagus kok. Lah apa sih kok mewah iki kono? Loh, aduh kale duwe. Sabar. Sabar mawon, Mbak. Sakniki syaratnya itu apa, Mbak? Nah, iki ngene nak ya. Oh, gantian bahasa Indonesia iki. Oh, masih banyak. Lho, Mas. Oh, aku teko bangsa Nion kok. Si akeh. Nek pancen kon kepingin duwe bojo bareng Kastini syaratnya gampang. Napa, Mbak? Kemantenan sadurunge 5 dina kon turu tengah embong nak ya. Sing turu sinten? Iya, bong ame. Turu tengah embong. Ganti klambi jen nak. Lah lek enten motor. Bapak masih diplinis penyekolah. Bapak nak. Ya napa? Aduh, Nyai. aduh bingung. Nyai. Apa? Niku lak namine bunuh diri, Nyai. Lu gak syarat. Sar, nek kartolo mati ya napa? Aduh, iku ketekku. Aduh, rek, ya apa? Ya apa? Sampeyan kok mumet mawon sih Nyai. Bingung. Sing pun digedhek sampean gedhek Iku lho, aku lho bingung. Aku iki. Oh, dadi lek mulai numpak gedhek ngoten ta. Gedhek. Numpak ketek. Ape Joko Tingkir. Aduh, ya apa ya? apa? Niki lek pancene syarat ngoten nggih. Oh iya, Dik. Lek syarat sih. Iya, syaratnya. Lho lha sampe umpama ketabrak ban ngoten bane perahu itu ya napa? Masih itu tabrak banyak meneng wae. Ngeten, Dik. Carane ngeten. Pun tilem ngene embong-embong biasa niku. Oh. Sampeyan ngene gedhong wayang wong ngeten setra jalan niku. Sampeyan tilem niku clear. Nah, itu jalan ngeten niku. jalan. Lah nggih, lak ngoten, Nyai. Oh, lah. Kan udah dagelan iku. Masuk ke jalan. Kalau tak sampe nae. Aku cinta apa iku wedhus. Lah nek kono apa iku aduh ya apa. Apa sih dek kok dek. Nggih, Mbah. Pokoke saged kabul nggih. Ya napa-napa kapan-kapan kula tak obong-obong mriki nggih. Oh Tadi iya. ngeten, Nyai. Kira-kira saged kabul mboten? Oh iso terkabul. Syaratnya memang dituruti. Ngeten mawon, Iya. nggih, Dik Kartolo. Nggih. Nek sampeyan kepengin ndo syarate sampeyan turu pinggir embong supaya ditubruk montor. Loh, Pertama dikai contoh mban iki kangen turu embong. Ya napa, Nyai? aku ki percobaan. Nggih. Aduh, mati balik-balik aku. Wah, ya apa sih rek? Cek ketene. Tapi mesti anu nggih. Ya, Saged apa? saged kabul. Iya, kabul. Nggih kula ujar, kula Iya, iya. jange obong-obong mriki lah sampeyan Iya. teng lebet. Kula badhe obong-obong teng lawange Gombol iki Iya, nggih. iya, iya. Tapi nek ngobong sampe beto damen. Nggih. Kenake aku. Aku Jadi, pantangan.
Tapi ngeten, Dik, nggih. Senek sampean jange obong-obong ya salkian. Iya. Nyai mlebet ngene grumbul malih. Lah. Lah nggih Dik Kartola ning obong ngene sebelah mriki. Oh iya. Nggih ta? Iya, Dek sangit aku. Kabul mandala. Ya, Lho, kabul. niki kok mblakir aja kabul mandala bareng apa sih? Kabul sapa iku? Terkabul. Oh, terkabul. Kabul niku direstui ngoten nggih. Iya. Iya, yo munah. Kula ndelok Mbak Nisa sampe megap-megap nggih. Kok iki megap-megap sih, Dik, kok takut nyesek aja. Aku bingung, Dik. Wis, Ya apa iki, Mas? wis ya niki pokoke kula dadi bojone niki mesti kabul nggih. Iya. Dadi Pak Dik, pun atik ngoten kersane pun kersane. lho nggih niki lho niki. Lho. Dik. Lho. Kok